jaman selama bagi sugeng rawuh uga ngaturaken sugeng rawuh pasugan panjenengan sampun kepareng samakto para-para ingkang makaryo hamong ngaturaken mugi pakaryan ing kesempatan rahino mangke keluarga agung panjenenganipun Bapa Miswanti Menggah Ibu Sulastri sakeluarga kasem kuyung dulur taruna muda andherekaken rawuhipun putra temanten sasmita katampi mangke kirang langkung kalbu setunggal ngaten nanging karawanipun para tamu penggah para pinelenggah kalipur samangke ing kanca-kanca lintar kasem kuyung minangka berkah ing kesempatan rahino mangaten sarengan patila uga nyeng kuyung dulur-dulur sinoman taruna muda tamu undangan ingkang ngresakan request pamundutan lagon genting mengaten nggih hanyeng kuyung Bayret Agung Bapak Wandi Menggah Ibu Lastri sakwarga Purwo Madya Hingusono estu kawulujenganipun Allah Subhanahu wa taala amin hanyeng kuyung lunjih Roko Mas Bagus Nadier Heru Saputra Menggah Roro Ayu Kiki mengaten duwe
MC kagem Mbak penyanyi monggo. MC niki aku kok awakmu ten, Dik. Lali aku Mas, ya Allah. Ngono kuwi kok meneng ae. Diberkahi para pinilenggah, para sepuh Hanjeng Buyung, keluarga Agung, Bapak Panti Penggah Ibu Lastri ya, Nak. Mugi mangke aderekaken rawuhipun putra temanten Penggah Kadang Besa ingkang Mendoliyo. Panglipur sarengan Fadila Hanjeng Buyung mangke kanca-kanca seni pepundhenipun wonten kedirian menika Kang Jar carombongan mobil wonten request berkah Hanjeng Buyung regengipun Swasono Nadyanto taksih nuansa COVID-19 lho. I adai Bayu ditumpaki sorong kalen. Anjing. Traktor apa-apa kae. Oh, kae ngono gak gledekan. Wis mburuk kluthuk, mburuk iso apa. Lah iso to, Mas. Oh iya, patuh dengan keadaan protokol. Patuh karo protokol kalau Mas. Protokol. Lah apa? Protokol. Walah aku iki wedi nek kleru lho, Mas. Lah iya, kok kleru ora diseneni Pak Lurah. Lah ra ngono mbah wani kene ngene laporan gak penak aku. Muga-muga purwa madya nggih usana ajatipun ingkang hamangku gati tansah pinayuman rahayu berujeng pikantuk berkahipun para pinilenggah pengantin. Amin. Masuk. Thank you.
ngono dijokke aku kok mintangan to. Le, ya kudune ya ngono kuwi. Ngono. Apa sampar nek corona ngono piye aku iki? Bukane ngono, Mas. Ancar Mas yo meri ngono. Ora sah meri. Dalan. Engko tak dulit ne. Oh iya. Lah, apa boleh? Jaga jarak aman. Jaga jarak aman. Jarak aman apa? Tak ati pro aku nang lumeh kleru, protokol kesehatan. Oh. Aja ngentek kleru pro kuwi lho ya. Iki ngaturaken sugeng lelenggan kunjung para tamu sugeng rabi ngasampun kepareng samapta mengaten nggih. Anturipun keluarga Agung Pawanti dalah Ibu Lastri minangka rawuhipun panjeruduk arestu kunjung putra temanten kang lujingan guyub rukun mangke berkah saking para pitetengga. Anjet do. Gila instrumental hanyung kuyung rawi pun kocok-kocok Widyawati samapta wonten panggungan agung hanya kepi panglipur ing kesempatan rahindo purwakanipun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih kanugrahanipun pangeran ingkang tansah kita tampi ngantos kesempatan rahindo mugiyo tansah kita tampi ngantos saklami laminipun pagesangan wonten ngalam dunya ngantos minjang wonten delahan. Tasakur sumangga kita dherekaken sarengan para bapak ibu tamu undangan alhamdulillahirabbil alamin. Selamat salam katur kejiwa kunjuk junjungan kita bendoro kita Nabi Gung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo menggah syafaat pitulunganipun pitulungan saking donya ngantos binjang wonten telahan kepareng putra temanten Raka Mas Bagus Nadiar Heru Saputra menggah roro ayu kiki pikantuk berkahipun para tamu para bini lenggah, para bini sepuh, menggah para ngalim ingkang sampun keparang rambuh tan kantun dulur taruna muda milai pakaryan ingkang wonten ngajeng ngantos wonten wingking kawilujengan purwa ngantos usananipun angka tiga sowanipun kanca-kanca panglipur madya hanya kuyung audio ingkang sampun dalah kasamapta akan mangke mugi saged kagus jampinipun saya minangka lelenggahan ing kesempatan menika sowan wonten pidalem agung panjenipun Bapa Miswan di megah Ibu Sanastri sak keluarga mugi pikantuk leluri ingkang langkung sae nadyan yo punika taksih nuansa pandemi mengaten Bapak Ibu nggih percados kita yen niat kanthi lillahi taala fa insyaallah kami lujengan tansah kita tampi amin ya rabbal alamin. Uga jumaringipun kanca-kanca Widyawati mangke ambek bilih wonten pamundhut tanah lakon kending samaptanipun ing pepanggungan mangke dalah kacaosaken ngantos mangke samaptanipun putra temanten kadang besan uga panderek suwan sasmito mangke dalah tabus tunggal mekaten haranging purwakanipun panglipur monggo yang kuyung sarangan kanca-kanca Widyawati kan jumenengaken ing pepanggonan agung hanjang kepi panglipur gojok para tamu sumangga to ingkang cinipta kasumangkaken nuwun sumangga. Keseribat, selangnya pedat nak.
Alah sing mburi rung bagian kopi sentimen kabele digeret kok ya. Ora kok ngono. Lah wong sing dikeki sak laser njaluk sing anget. Ora kok ngono. Sampun Mas. Nuwun pangapunten katresnan guru pinengga. Sampun disebut pangapunten ngaturaken sugeng rapi pasugatan ingkang sampun samangta mangke anuju pranipun penggalih minangka panglipur ing panggungan. Kita rasa aku tak rotok medun saya itu aja dulu dengan panggung ini kak ya. Ya, aja dulu gue blondo iman-iman. Aja dulu gue pengen sinoman kayak ngwidok rayu iman-iman iglo. Selamat tombati merupakan ibu pawaihan. Mangge kasih itu dulu dulu taruh nomudo. Menongo hanjang kepi ciban agung pasugatan yang sampun para samapto. Semoga bisa
sembah nuwun cong perwakanipun kanca panglipur ing pepanggungan agung kanjeng kepi selawat tombo ati. Di alhamdulillah walaupun nuansa pandemi COVID-19 sedang berlangsung. Kabeh iki ora sedang berlangsung pandungrung du arstu minangka pacoban saking pangeran daya enggal paripurna nduk. Iya. Uga ngaturaken sugeng lenggan kunjung para tamu ingkang sampun kepareng rawuh kanthi mboten kasebat setunggal monggo setunggal para tagung panjenenganipun Bapak Wandi Menggah Ibu Lastri sak keluarga hanjang kepi rawuhipun para pepunden para pinisepuh para ngalim ngantos dulur taruna muda pakaryan purwa madya ing sono estu mangke kamulujenganipun Allah Subhanahu wa taala ngantos nderekaken rawuhipun kadang bisa ingkang mulya amin. Uga kasuwun mangke saking para tamu berkahi minongko kunjuk Rokok Mas Bagus Nadiar Heru Saputro Menggah Roro Ayu Kiki Pikantu berkahipun poro pinilenggah Guyuk Rukun Samawa Paripurno Dipunta Sakur Amin. Di Mbak Yumu Dewi ya wis instrumental derek keju meneng iya nom-nomane diunggah kese nom-nomane monggo kasengi berkahipun dek rahmaka jumenengaken ing kesempatan rahino ya seperti ini kepada Mbak Mai ini saya sing sino mana itu kepada orang tapi jumpa nanti iya yang ada ya ini kok bisa dicepot itu mas ya dicepot ke ya sak layah-layah para betul wong nitok kok iya iya mas diperlu nih sak layah-layah ya sing ngatur ke sugeng lalu lagi salam sih ngatur ke lujeng siang aku para utang undangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku ke nyawang gedang iki sing ijo neng sing kuning neng. Oh, iki enak lho Mas iki. Alah rung dirasake kok enak. Didelokke wis ketara kuwi Mas. Belum pasti. Sing mbok sawang iki gedang sing endi? Kanthi lelenggahan ing kesempatan rahina ya nduk. Disangi para pinisepuh ngantos kanca-kanca taruna muda mangke sayahipun yang guyung Bapak Wandi dalah Ibu Lastri muga-muga terobati. Nggih. Ha iki lelagon gending sing diaturke punapa jumbuh kahanan sak menika. Monggo. Ha kita request Kang Jar nggih. Nggih, Mbok menawi wonten requestan Ibu, Bapak. Nggih, monggo. Sangka meja. Duit nggih mboten napa-napa nggih Mas niki. Kok duit to, Nduk? Lho, piye? Duet nek duet kok duet karepmu roku mung duet tok Mas engko sampe sing adol sego adol kerupuk barang ae iya diberkahke nduk monggo jumbo kawon tenan sarengan fadilah ingkang sabab monggo uga nyengguyung kanthi sengguyunganipun dulur-dulur taruna muda napa bleh kepareng dereng pakaryan sukses ngantos paripurna mekaten lur nggih. Thank you.
Sumuk sing ngendi to? Kok haredang-haredang ngono to Mas? Itu bukan haredang. Terus piye? Nuansa yang mengikuti kita gitu ya. Iki arek-arek cilik iki nyuting apa to, Dok? Heeh, nyuting sing ndi iki? Eh, rodong iki to, Dok. Di sing gedang iki lho Mas, lagi kok yo ayahe kok kae kono ndang ning arepe kono ngono kok yo. Nek sing tuwa kok ora becik, ngono anak wae. Ayo. Terus nih Mas iki? Masuk, Dok. Jangan lupa Oh,
tung kentak kentung sur ala kok sar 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 sur ya enggak kok penak men geng rawuh Pak Juragan angel teman tutur rawuh Mas Pak iya kok iya ya rampungke Wayu iki sampun apa ya sik dirampungke tekak pinggon lho nduk ya eh ya tarik sis yo semoga alah duren urang uwah Mas. Penak kuyo dibaleni maneh uga hanyang nguyung rawuhipun para tamu ngaturaken sugeng lelenggehan selamat datang selamat menikmati dhateng yang tersajikan mugi mrahanani kunjuk karawuhanipun para tamu undangan sedayanipun amin ya rabbal alamin. Uga panglipur ingkang sampun dalah kasuwanaken hanyang nguyung Rindi Audio pangangkah manggil jampinipun saya dulur-dulur taruna muda rekan-rekan sinoman ingkang keparang makarya nduk milih awal ngantos paripurnanipun mangke estu ingkang nyuwun kamilujengan obat capek lelipur ingkang dalang kajumenaken mangke minangka suwanipun sarekan kanca-kanca Fadila yang kuyung Rindi Audio di Pajan di Burahma yang ngatur ke pring kuning senajan nuansa pandemi covid ya pring kuning sik diopeni nduk ta kene. Sowan yang kuyung kanca-kanca Fadila, gak usah sepot cerita. Wong sitok ora dikeki, sitok gawe ora ya mundak meri. Iri, meri. Ngaturke salam rumiyin kunjuk para tamu, para pinining dasayanipun. Sugeng siang napa sugeng. Kenek. Esuk ya kenek, awan kenek, sore kenek lah. Jan. Sing penting ora bengi ngene. Bebas merdi ya. Sugeng Enji, para bapak-bapak ibu-ibu sedayan pun. Lajat ya, Ibu RT. Salami dulu ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya rapat yang besok. Ya, sinyalnya masih citok loh Pak. Apa kok ya. Iki berkahipun kocok-kocok sinoman duk. Durung makaryo. Kisah makton yang yung rawuhipun kadang besan. Para pinilenggah para pinisepuh iki dulurmu wedok Rahma wis ngaturke berkah pring kuning sliramu berkah ki apa monggo jumbuh kawontenan mangke katur kunjuk para pinilenggah lali janji ingkang kepareng berkah kasuwun nganti sanget mangke monggo iya Mak iya terkhusus kang juga buat rekan-rekan audio makasih Pak Bos yang sampun kepareng hanyang kuyung doa restu pinilenggo nganti sanget monggo. Thank you.
telung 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 abun peng telu iki lho momen lho momen dampak iya efek corona ya timbang kurang kok diluwihi wae iya kira iya lari sis jangan kowe janjine mergo dina minggu ra tekonggon ugi berkahi rawuh ngantos kundhipun para tamu ingkang katemben rawuh sugeng lelenggahan sugeng rawuh selamat menikmati dangen mugi ingkang samapta tansah nuju praranipun penggalih para tamu ingkang resakaken kundur estu kawrujingan matur sembah nuwun kanthi sanget panjurung doa restu ajang ngepi ing kesempatan rahino ati cara ngundhipun putra temanten mangke pikantuk berkahipun para pinilenggah tamu undangan para pinisepuh menggah para ngalim kang sampun kembang rawuh putra temanten njih kakang Mas Net Heru Saputra menggah Rara Yukiki pikantuk berkahipun para tamu guyub rukun keluarga saged kasta amin iki adimu loro wis jumeneng kabeh iya Mbak Yune iki jumenengke Mbak Yumu Dewi iya hanya nguyung dulur-dulur taruna muda hanya mapakaken dalah sasana kunjuk keluarga agung kadang pisan sak mangke nduk ngono nduk Dewi kene iki nyengguyung kang carkasi mangke mbok pilih wonten berkah paripurna sliramu no engko yo diberkahke saking para tamu mbok pilih request pamundutan lagun dening kang saged katur mugi dados jambinipun sayah para pitilenggah ingkang sampun peparang rawuh. Anji. Sajen yo genep yo, Nduk. Anji niki sampun janggem kan, Mas.
Mula istilah aku yang ngatur ke ngacing wonten teh, wonten kedang dang. Ada tape pe. Ini komplit nasinya juga udah genep. Ini sajen yang ngarep dong. Iya, mau tape kan ini sajen ini lancar loh gitu. Enci, saat dari mana dalam ngatur akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enci ngatur akan sekun siang Jumatan ahli bait keluarga. Ya. Juga buat tamu undangan semuanya yeah. Diucapkan selamat siang. Mbok pilih kerasa turun suan termangke di bener semangga akan. Saking para pilih sepung gue udah keberkahan. Ampun ngantuk bahku. Gendingi pun nopo bahku. Ngerasa akan lagu menapa pripun. Oh ngapain. Janji beriki gerak mungkin buat ngantuk. Tinggo piye. Mbok eki gue kira-kira ambul. Yo. Lagu ini pun menapa bahku. Gendingi pun punopo monggo ngoten nggih sak seneng kula mbahku gembange sak estu lho nggih ora ono sak senengku ora gampang nek langgam penak tenan es jan di bungkung panggunge jarot wae ya dadi ngompo es mungkung mumpung panggunge jarot jarot penting kok ambrol iya tenan ora sampe ngawi kok iso panggunge jempat jempat ya terakhir urung kenceng kok urung kenceng kok goni walah kaya berkah ke konco-konco sinoman menata tempat yang ada gimana? Di kagem rawuhipun kadang pesan semoga cok sesarengan Fadila ugerin di audio kepareng anjir bonggong niki kagem bakung gini siap guys aku diku nek bubuk gitu timun pergi kari kata semoga I'm
Ngaturaken sugeng rawuh. Selamat datang, selamat menikmati dangen kunjuk para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Para tagung panjenenganipun Bapak Panti Megah Ibu Lastri sak warga. Ngaturaken matur sembah nuwun sanget karawanipun para tamu. Ngantos ginep warga mrapini sepuh kerabat yang sudah berkenan hadir, khususnya rekan-rekan sinoman taruna muda nduk. Selamat bertugas ya, Mak. Ki mangko ya diberkahke sing ngersake request pamundutan lelagon gending kang saged kalumantaraken tinengguh wonten panggung agung. Kang Jar menapa berkah? Kok ngaten? Tak bos, kang Reksi. Ayo, kuwi munggah apa piye? Monggo Kang Jar. Iki ya purwaka pemanasan to ya. Ya ampun sah request, menek request ngono timbang bayar mbok nyanyi dhewe bae to to. Monggo. Napa Kang? Kok jeneng perawan barang to kae iki kok ya. Perawan iki saiki ora usum kok. Nek iku ngomong siji, ngomong loro. Ayo ngono. Eh, mangke kalumantaraken perawan Kalimantan iki. Capek nikah to Mas kok nek ndere belajar ya Mas, kula tak ning isor. Jenengan kok tengandhap iki ora mantuk. Gak popo, engko nek wis acara tak ning dhuwur. Wong ngaten. Nah, iki pemanasan Pak Suyit dan persiapan. Oh, klik. Ya Pak Yit, kudu. Mumpung urung lekas, kena lekas berarti gak gelem. Nah, monggo Mbak Dharung.